Sidane wingko wis omonganmu kemerecek, artikulasine ora jelas. Iya nek ra terus mbok antem piye tokah piye tokih. Pak nono bos sing kuwirangan. Sidane wingko wis omonganmu kemerecek, artikulasine ora jelas. Iya nek ra terus mbok antem piye tokah piye tokih. Pak nono bos sing kuwirangan. Rayumu apa malah gua. Sidane wingko wis omonganmu kemerecek, artikulasine ora jelas. Iya nek ra terus mbok antem piye tokah piye tokih. Pak nono bos sing kuwirangan. Rayumu apa malah gua. Sidane wingko wis omonganmu kemerecek, artikulasine ora jelas. Iya nek ra terus mbok antem piye tokah piye tokih. Pak nono bos sing kuwirangan. Sidane wingko wis omonganmu kemerecek, artikulasine ora jelas. Iya nek ra terus mbok antem piye tokah piye tokih. Pak nono bos sing kuwirangan. Rayumu apa malah gua. Sidane wingko wis omonganmu kemerecek, artikulasine ora jelas. Iya nek ra terus mbok antem piye tokah piye tokih. Pak nono bos sing kuwirangan. Sidane wingko wis omonganmu kemerecek, artikulasine ora jelas. Iya nek ra terus mbok antem piye tokah piye tokih. Pak nono bos sing kuwirangan. Sidane wingko wis omonganmu kemerecek, artikulasine ora jelas. Iya nek ra terus mbok antem piye tokah piye tokih. Pak nono bos sing kuwirangan. Sidane wingko wis omonganmu kemerecek, artikulasine ora jelas. Iya nek ra terus mbok antem piye tokah piye tokih. Pak nono bos sing kuwirangan. Sidane wingko wis omonganmu kemerecek, artikulasine ora jelas. Iya nek ra terus mbok antem piye tokah piye tokih. Pak nono bos sing kuwirangan. Sidane wingko wis omonganmu kemerecek, artikulasine ora jelas. Iya nek ra terus mbok antem piye tokah piye tokih. Pak nono bos sing kuwirangan. Sidane wingko wis omonganmu kemerecek, artikulasine ora jelas. Iya nek ra terus mbok antem piye tokah piye tokih. Pak nono bos sing kuwirangan. Sidane wingko wis omonganmu kemerecek, artikulasine ora jelas. Iya nek ra terus mbok antem piye tokah piye tokih. Pak nono bos sing kuwirangan. Rayumu apa malah gua. Sidane wingko wis omonganmu kemerecek, artikulasine ora jelas. Iya nek ra terus mbok antem piye tokah piye tokih. Pak nono bos sing kuwirangan. Sidane wingko wis omonganmu kemerecek, artikulasine ora jelas. Iya nek ra terus mbok antem piye tokah piye tokih. Pak nono bos sing kuwirangan. Sidane wingko wis omonganmu kemerecek, artikulasine ora jelas.
Iya nek ra terus mbok antem piye tokah piye tokih. Pak nono bos sing kuwirangan. Raimu apa malah guyu. Sidane wingko wis omonganmu kemerecek, artikulasine ora jelas. Iya nek ra terus mbok antem piye tokah piye tokih. Pak nono bos sing kuwirangan. Piye tokih?